Lho, kowe iki sapa kok wani matur Kang Werna kelawan ingsun? Briodirata, kowe kelingan apa ora? Kelingan apa? Bayi kembar kang separo kok guang aning tengahing alas. Anggonmu gayuh pengen duwe bocah, duwe anak kaya ngopo? Ning barang ana momongan, barang duwe momongan disio-sio karo kowe, ratu bangsat kowe. Ratu kurang ajar parah. Lho kowe jenenge sapa? Aku Coro Sando. Bayi kang kok guang tinggal aku anakmu jalu mengatur. Aduh. Iye, jarene aku anakmu lanang. Kowe nggayu anak aku ki anakmu kang dadi darah lan dagingmu. Getih dagingmu kuwi aku. Lho kowe jarene ngaku wong tuwa ning nyatane sia-sia karo anak. Jarene kowe wong tuwa ning nyatane kowe sia-sia karo bocah. Aku kang karepe demong karo kowe. Kowe karepe momong karo anak. Ning nyatane kowe dadi ratu, dadi wong tuwa. Ora kena kanggo patuladan, ora kanggo contoh. Aku jaluk Pak. Rong ngabur anak. Ger urusan gar. Kelingan pora, jaman iki mung ngakon teng alas. Kaya ngopo dipangan karo kewan kowe yo ngejorke wae. Ih. Minggir Ibu. Goleki nata negara. Giri Bujra masa kelakon. Briodirata cangking gaset goleti patine. Parat. Ger, Coro Sando. Coro Sando. Ngajar. Oh. Ya. Ora karik negara Giri Bujra. Pak. Oh. Noto Giri Bujra ya. Coro Sando. Oh. Up. Oh. Ya. Yo! Up! Ah! Yo! Ya! Up! Oh! Oh! Ah! Iya wong negara Giri Bujra.
jarene wong-wong agung luhur ning nyatane duwe ratu liap-liop ora duwe jejeg lan adeg-adeg jaluk anak-anake barang wis ana malah dibuang ning alas di pepundenmu ya pepundenku Ratu Negara Giriwodra sapa Brio Diroto kuwe pepundenku kuwe wong tuaku bangsat ngajak Deng arah oh up oh ya ah ya ya oh oh ya đau waduh wah wio wah lop yo wah wah yo wah hop ah hop đó đó po bayo lop bio po po oh aduh yo wah wah oh ayo wah wah ya no hop ya hop bio hop hop taruh oh Ratu Munte po po yam po lo po bait chập po Dodo montap lir ginetap
Umejat padoning ladine traka jangon darandir hidepe mala cakra jaja banggawi ngwengis kurang ajar sembrono gawe gegeran ing negara jagat magoda kene negara Giribraja kiye ratune Ratu Giribraja kiye nalendrane Nalendra Giribraja Nalendra leap-leop kaya banyu kang tumawang godhong senteh jare Nalendra kaya Nalendra kang titisan kepanjingan Nalendra Pinandita ning wateke ora beda kaya wateke Wraha ora beda kaya wateke celeng ora beda kaya wateke kaun luwih ina ketimbang dlamanganku lho kowe iki sapa kok wani matur kang werna kelawan ingsun Briodirata kowe kelingan apa ora kelingan apa bayi kembar kang separo kok guang aning tengahing alas anggonmu gayung pengen duwe bocah duwe anak kaya ngopo ning barang ana momongan barang duwe momongan disio-sio karo kowe ratu bangsat kowe ratu kurang ajar parah lho kowe jenenge sapa aku Jara Sandha bayi kang kok guang tinggal aku anakmu jaluk mengat aduh aduh ger rosang aku gar lemu buang perjaya pati sia sok lanangmu kaya ngopo ayo parah ya yo parat aduh ayo bekakaksan gawe kowe ora ngajar yo piting lumo iye jarene aku anakmu lanang kowe gawe anak aku ki anakmu kang dadi darah lan dagingmu getih dagingmu kuwi aku lho kowe jarene ngaku wong tuwa ning nyatane sia-sia karo anak jarene wong tuwa ning nyatane kowe sia-sia karo bocah aku kang karepe demong karo kowe karepe momong karo anak ning nyatane kowe dadi ratu dadi wong tuwa ora kena kanggo patuladan ora kanggo contoh aku jaluk pak rong ngabur anak ger urusan gar kelingan pora jaman iki mung ngakon teng alas kaya ngopo dipangan karo kewan kowe yo ngejar kowe wae aduh ger aduh ker anakku Jara Sandha wong bagus panjen semono aku kok pikirku peteng dedeg aku ora ngerti ger anakku ger Jara Sandha sepiro dosa kang wis bapakmu aku sadang ger anakku temenanan yo ger anakku Jara Sandha bapakmu nyuwun pengayomanmu ger bapakmu nyuwun pengayoman kelawan kowe lupute bapakmu kaya banyu tengahing segara ora kena bisa diatur ger anakku ger
sing gedhe luput Gusti Agung pangapura. Bapakmu wis kebak lawan dosa. Kebak lawan dosa. Anak kang tadomo-domo barang ana. Kok buangan ning tengah mergo aku ora lino. Aku ora lega ing atase ratu. Ku diparingi anak rupane mung separo keri. Ya kaya ngono sipate ratu. Anggepe manungsa mulya-mulya dhewe. Anggepe manungsa kang becik-becik dhewe. Ana bayi ora dudu apa-apa, mbok gua kan ning tengah alas. Parah. Iya. Bener yo bapak. Ora. Yen perlu ketek patene tugel gulune, tak remuk balen kulit tak klothok, tak dadeno tambur. Aduh. Ah. Oh! Dongeng ngendhente si penunggal patenono panunggal bodosane dosa ngunggule sasama aja dindang kualat. Lah iya bener kandamu lali sumber kebebasan kok nganti tekan semono ya Gong. Nggih. Ing atase aku digayu dening wong agung, raja agung negara Giri Bajra. Ning barang aku dadi anak ra duwe dosa apa-apa lho. Malah aku dibuang ning tengah alas, mandar sing reksa kelawan aku. Salah setunggiling wewe, wedok wewe kang nama Ibu Nyai Jara. Yo. Yen pancen kaya ngono ora idep ujare wong daplok Gong. Ketone apik, ketone bagus ning luwih asor ketimbang kewan. Ning atase senajan sipate raksasa sipate buta demit ning gelem ngreksa kelawan aku muluk ngene Gong. Karekno wadya bala siap siaga nggawa gaman ampuh. Aku bakal bekakak ratu 100
Mergo wong atu aku sipating Nalendra aku males hukum. Kelawan ratu-ratu tak bekakak pateni. Nggih. Tak anake sesaji ludra. Tak anake sesaji ludra. Ya kuwi sesaji marang panguwasaning Sang Hyang Bathara Kala kang wis ngemongi kalian aku lantaran Ibu Nyai Jara. Kok inggih leres. Nggih bab niku kula nderek mawon. Swarga neraka panjenengan sing nglampahi. Yo tak sangganen dhewe swarga lawan neraka. Sang Pati Sigrana baris nyawiji kumolong dampya-dampya kok mregut lampahe inagrak watang agati kumelarang abaki surage gumara. Siapa ke sesaji ludra bekakang ratu satus mangkat kumlebet kewujudan gendera penantang para wadya panget budal budal budal.
Ratu-ratu cekel mateni yo.
Kanti mantra tuna